keri mangan. Mangane telat terus ora maem. Ini tadi no aku no belum makan seharian loh Mas. Lho ngono kuwi kan aku kok yo ning rasaku kan yo malah bingung to. Aduh Dik niki kok iso tampile iso totalitas maksimal kok gak. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan nunggu
Yuwang suksmana mangadili nuwih. Yuwang suksmana mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun sumrambahe para warga Gung ingkang mapan ana ing negara Ngamarta. Koko Prabu saksampunipun asat punang riwe kang sarta lenggah kanthi satata keparengkeng rayi cumadong katerangan awit boten wonten ingkang kula suwuni pirsa kejawi namung paduka Koko Prabu kekalih. Nun inggih Koko Prabu kula kekalih Koko Prabu ing Dwaramati, Koko Prabu Kresna dalah Koko Prabu Baladewa ing negari Mandura. Yayi sami aji. Perkawis punapa Yayi? Sumangga kula aturi paring dawuh. Prabu Kresna dalasan para Pandhawa menika ngibarat kreta jaran sakusire. Kreta jarane Pandhawa kusire Ratu Dwaramati. Kanthi mekaten menawi wonten ruwet renteng ingkang dipun sandang kalian kadang para Pandhawa sampun sakmajibipun kula nderek angudari reruwet hamadangaken pepeteng paduka sumrambahipun kadang para Pandhawa. Inggih sumangga kula aturi ambabar pangandikan Yayi. Gangraka Mandura nedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda pangandikanipun Yayi Aji ing Ngamarta. Duh Koko Prabu kirang langkung sapta ari kawuri utawi 7 dina kepungkur wonten sanggar pamelengan negari Ngamarta kula kerawan Jawata saking kahyangan kaendran nuwun inggih pukulun Bathara Indra. Yayi ing Ngamarta kerawan Jawata saking kahyangan kaendran pukulun Bathara Indra. Lakar kados mekaten Duh Koko Prabu. Awit pukulun Bathara Indra ingkang yasa wujudipun bumi Wanamarta menika. Lan sakmangke bumi Wanamarta sampun binangun dening para Pandhawa ngantos dados kraton, ngantos dados negari ingkang endah. Negari Ngamarta, negari Ngendraprastha ingkang edipeni. Pukulun Bathara Indra paring dawuh dumateng kula minangka tandha syukur binanguning negara Ngamarta utawi binanguning negara Ngendraparahasta para Pandhawa kinen ngadani wujuding upacara syukur ingkang winastan upacara syukur sesaji Raja Suya. Duh Koko Prabu sabantuk wahyune ngalah giya dumelah mangolah ilmu bangkit mikat oreh mangukut kukutaning Siwangga
yen mangkono patut sinebut wong sepuh. Lire sepuh sepi hawa awas ora-ora ning atunggil. Pukulun Bathara Indra paring dawuh supados para Pandhawa kinen ngawontenaken upacara syukur minangka tandha syukuripun para Pandhawa saged bangun bumi Wanamarta. Upacara syukur kala wau winastan sesaji Raja Suya Yayi Prabu. Nuwun inggih lakar kados mekaten Dunjeng Koko Prabu. Ananging Pukulun Bathara Indra ugi paring dawuh dumateng Kang Rayi kula pun Puntadewa babakan syarat sarana utawi pitukon. Babakan syarat sarana lumadining upacara sesaji Raja Suya kala wau. Kula kinen anyadong dawuh dhateng Paduka Koko Prabu ing Dwarawati. Pramila saking menika Duh Koko Prabu kadosa pundi syarat sarana ingkang kedah kula lampahi ingkang kedah tinempuh dening kadang para Pandhawa murih kasembadaning sedya Pandhawa saged ngawontenaken sesaji Raja Suya. Kang Rayi kula pun Puntadewa nedya cumadong dawuh Dunjeng Koko Prabu. Mekaten Yayi aji ing Amarta. Selaras kalian Paduka Yayi Punta sak Pandhawane ingkang kepengin ngawontenaken upacara syukur sesaji Raja Suya kala mau. Pranyata sedaya kala wau gegayuhan ingkang sae, pranyata sedaya kala wau gegayuhan ingkang luhur. Lah ewadene syarat sarana kagem mujuti lumadining sesaji Raja Suya kala wau cacahipun Paduka Yayi aji ing Amarta sak Pandhawane kedah nyembadani syarat tigang perkawis. Syarat tigang perkawis nuwun inggih kados mekaten Yayi Prabu. Syarat tigang perkawis supados kagem lumadining sesaji Raja Suya kala wau menapa kemawon Dunjeng Koko Prabu ingkang angka setunggal. Sesaji Raja Suya saged kasembadan menawi ingkang angka setunggal kedah dipun rawuhi Brahmana cacah 7 ingkang gentur tapane manteng semedine tinaket kelawan dewane. Menika syarat ingkang angka setunggal Yayi. Tah ewadene syarat ingkang angka kalih kedah dipun rawuhi Ratu satus negara ingkang kanthi lila legawa gambira marwata suta minangkani undanganipun Yayi Prabu ing Amarta ingkang mawi boten sarana kepeksa. Syarat angka kalih kula kedah ngrawuhaken Ratu cacah 100 negari inggih lakar kasinggihan Yayi. Nah, dene syarat ingkang pungkasan syarat ingkang angka 3 sesaji Raja Suya saged kasembadan nanging kedah mawa tumbal utawi pangorbanan. Wujudipun ratu ingkang watak angkara murka. Maknanipun Yayi Prabu Puntadewa dalasan Pandhawa kedah mejahi para Pandhawa kudu mateni ratu ingkang dados sukertaning jagat memalaning bawana. Waton syarat 3 kala wau saged dipun pinangkani saged dipun sembadani kalian kadang para Pandhawa. Tegesipun Pandhawa bakale kasembadan anggenipun badhe ngadani upacara syukur ingkang winastan sesaji Raja Suya kala wau Yayi Prabu.
Kontap utamaning katong denira karatateng budaya denira karatateng budaya ngenaki tiasing dahase Koko Prabu wonten dawuh Nyai syarat angka 3 kala wau kedah mawi tumbal utawi pangorbanan wujudipun Ratu Angkara Murka lakar kasinggihan Nyai Yayi Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa kedah mejahi ratu ingkang dados sukertaning jagat duh Koko Prabu lajeng sinten ratu utawi Nalendra Angkara Murka ingkang dados sukertaning jagat memalaning bawana kala wau duh Koko Prabu Yayi Ratu Angkara Murka ingkang dados sukertaning jagat memalaning bawana mboten wonten sanes kejawi ratu saking negara Giribajra ajejuluk Prabu Jarasandha. Kenging menapa kok Ratu Giribajra ingkang ajejuluk Prabu Jarasandha kedah dipun pejahi. Sedaya kala wau wonten larah-larahipun. Sedaya kala wau wonten dedongenganipun Yayi. Duh Koko Prabu, kados pundi larah-larahipun? Kados pundi dedongenganipun? Kok ngantos Prabu Jarasandha kedah dipun pejahi, kok ngantos Prabu Jarasandha kudu dipateni? Kang Rayi Aji ing Amarta Arsa cumadong dawuh Donjeng Koko Prabu. Yayi, kula aturi radi majeng anggenipun lenggah. Badhe kula critani. Badhe kula dongengi. Sejarahipun laire si Jarasandha, ratu kang duweni watak Angkara Murka. Ingkang pranyata Jarasandha kala mau dados kelilipe para satriya tanah Jawa. Kados mekaten sejarahe laire Sang Jarasandha Yayi. Santoso aku kaya bangsa korban jika raja sampai kemakut yuto surahe alas rakyatku jatine satria dan utama.
datan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan rembulan ndelik ana gondhokaning mega ingkang wasirna putihe ketingal peteng dedet lelimengan madyaning alas parasara parandene ana titah ingkang manjing ana madyaning wana mahas ing asamun semedi maladi hening nenggih menika ta warnane Nalendra ing negara Magadha Sang Nata Prabu Briyadrata anawung sungkawa jroning penggalih Sang Prabu Briyadrata sungkawaning penggalih labet wis sakwetawis dangu denira Anggarwa keng garwa nenggih Dyah Ayu Retnadi lan Dewi Retnadati parandene Sang Prabu Briyadrata dereng kepareng pinaringan momongan pramila ing cipta meminta mring Siing Bathara supados pinaringan turasing turun kinarya anglajengaken sejarah kedadak sakala ing mangke ana cahya manter sak sada lanang tumurun wonten ing madyaning alas parasara datana sanes nenggih Jawata ing sidik pangudal-udal Sang Hyang Bathara Narada ya sang Kaneka putra giya anjogaraken ingkang nedheng amangun tapa Briyadrata jogar kula jogar uku sing dupaku melon kening kentiasa ngapeke kawengku sagung jajahan nanging sanget angiki pisang resikane Putra kang hanjok saking wiyati pragencong pak pong bu bolong kali cudhe ngetani lini aja kaget yo ngger ulun kang tumedhak mring Madyapada merepeki ungyaning Briyadrata kang nedheng tapa brata pukulun andadosaken kejot raosing manah kawula
keparenga kula ngaturaken sembah bekti tandha pengaji-aji wonten sahandhap pepada paduka Hyang Adi Pukulun Bathara Narada. Ya. Wis ulun tampa. Wis ulun tampa gawe bombong ing tias ulun. Duh Pukulun mesti kemawon paduka Pukulun boten kekilapan. Anggen paduka Pukulun Bathara Kaneka Putra mrepeki jasad kula. Briyudrata, kula wonten dawuh. Ya, ulun wis mangerteni. Ulun wis mangerteni apa sing dadi gembolaning rasamu. Anggonmu nandhang susah. Awet wis sawetara suwe anggonmu bebrayan, anggonmu omah-omah. Kelawan garwamu sakloron ya kuwi Dewi Retnadi lan Dewi Retnadati ewadene hingga seprene durung pinaringan momongan. Kuwi to sing ndadekake jeneng kita Briyudrata manjing sajroning alas nglakoni tarak brata. Nuning nggih Pukulun. Leres dawuh pangandika paduka Hyang Adi Pukulun Kaneka Putra. Briyudrata kula wonten dawuh. Saka wantering tapa bratamu Hyang Pramesti Guru nuding marang panjenengan ulun supaya mrepeki marang jeneng kita kulup Briyudrata. Mangerti ya Briyudrata? Jeneng kita ing ripalungguhan iki pinaringan wujuding dedaharaning para dewa. Jeneng kita Briyudrata pinaringan wujude dedaharaning para dewa ingkang winastan pelem pertangga jiwa. Tan samar pamoring suksma sinuksma ya winah ya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana pelem pertangga jiwa pancen kapara nyata lajeng pelem pertangga jiwa kala wau gandeng cenengipun menapa kalian kula ingkang dereng gadah momongan duh Pukulun. Briyudrata pelem pertangga jiwa ingkang minangka dadi dedaharaning para dewa iki gawanen kondur ana negaramu negara Magadha. Sakwuse mangkono garwa kita sakloron kinen dahar. Bojomu konen dahar wujute pelem pertangga jiwa iki mau. Kanthi cara mangkene muga-muga kang dadi sediamu bakale kasembadan garwamu kekarone bakale nggarbini. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan duh Pukulun. Dene paduka Pukulun Narada sampun ngudaneni menapa ingkang dados panyuwun kula. Mara gage tampanana wujute pelem pertangga jiwa. Aja suwe-suwe anggonmu malah dihening. Baliya ana negaramu Magadha ngestokaken dawuh kepareng nyuwun pamit duh Adi Pukulun Bathara Kaneka Putra.
Aduh aduh Bathara Gung Amurwa bumi mugi parenga paring pangarsama marang kawula kang bisa pilih jatuh prasasat kadidene angentosi sileming palwa gabus kumambanging watu item angrantu dhateng rawuh paduka sinuwun Prabu Briyudrata paduka sakmangke sampun ketingal kondur wonten ing negari Magoda tobat kula kang rayi ngaturaken sembah pangabekti konjuk sinuwun. Iya, garwanipun Kakang wong ayu kekarune. Wis ingsun tampa gawe bombong tias ingsun ora liwat pangestuning ingsun tumuli tampanana. Kula pundi dadosa jimat paripeh. Kula pundi andayanana kasantosan do sinuwun. Kados pundi sinuwun? Anggen paduka nilar praja menapa sampun antuk damel mahas ing asepi meminta mring kanugrahaning Jawata. Wis Yayi, wis antuk pamujimu garwaku kekarone pun Kakang wis kasembadan nalikane pun Kakang anindakake tapa brata mapan ana ing tengahing alas kedadak ana rawuhe ya kuwi Resi Kaneka Putra ya Bathara Narada paring dedaharaning para Jawata ingkang winastan pelemper tangga jiwa saka dawuh Hyang Narada pelemper tangga jiwa iki kinendahar garwaku kekarone Retnadi lan Retnadati yo kanthi lantaran pelemper tangga jiwa iki mengko bisa dadi lantaran Prabu Briyudrata antuk nugrahaning Bathara wujute momongan Yayi. Tadi atur-atur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Miwang Utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara arena rapan mring pro abdi menawi mekaten sumangga kula kemawon ingkang badhe anedha wujudipun pelemper tangga jiwa kala wau do sinuwun tobat ampun kados mekaten lho Kakang Mbok kula menika inggih kepengin nggadahi turun saking sinuwun Briyudrata Yayi Siadi kuwi tinemu enom Siadi kuwi bojo enom ngalah karo bojo tuwek ya supaya Siadi aja nganti ndisiki marang garwa sepuh Siadi kudu ngalah karo mbok wek kang wajib nampa kanugrahan mono garwa sing tinemu tuwa luwih dhisik ampun ngaten Kakang Mbok
Menawi mekaten menika naminipun menang-menangan. Menika tegesipun boten adil, menika tegesipun boten adil. Nadyan Paduka menika garwa sepuh, adat lupiya garwa ingkang sampun sepuh menika menawi nglairaken malah bebayani. Kula kemawon sinuwun. Ora aku wae. Kula kemawon, aku wae kowe sing nom ngalah. Wis aja padha rebutan. Ngene iki lho, repote duwe bojo loro iki ya ngene iki. Sayektine sliramu kabeh kuwi garwaku sing padha-padha ndak tresnani. Aku ora bedak-bedakake karo kowe bocah loro. Kabeh kuwi garwaku. Kabeh kuwi garwaku sing padha-padha ndak tresnani ya laire ya batine. Mula karben adil. Pelem pertangga jiwa iki prayoga paronen kanggo sliramu sakloron. Peleme siji paronen dadi wong loro. Yen wis kok paro pelem mau enggal daharen. Yen sliramu sekarone padha-padha nggarbinine. Tak kira iki mengko bakal luwih prayoga nini. Menawi mekaten sinuwun, kadereng raos kula tan bangkit pinambeng. Daya-daya badhe kula tedha wujudipun pelem pertangga jiwa. Tobat kula aturi maringaken wujudipun pelem pertangga jiwa kala wau do sinuwun nyoh mara gage tampan ana wujuding pelem pertangga jiwa iki nini. Dosa tyaning sun Gusti biasa kasih kawelase margiya lara asmara arang-urang uga mangarang ya paringa usada ingkang cinarita pelem pertangga jiwa ingkang amung sajuga binelah dados kalih peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro wis kaya ning film-film kae nalika semanten pagedonganing lampah putri kekalih wis nggarbini lumampahing wekdal sak kedheping netra kedhep sepisan sak candra kaping kalih rong candra telung candra babat 5 6 7 wis ngancik wahyaning mangsa kala cabang bayi medal saking guwa garba kucap ana kaelokaning jagat bayi kang den lairake dening garwa kekalih mung wujud separo
Waduh, mati aku. Oh. Sinuwun ngaturaken sewu kalepatanipun Kang Rayi Tadah Wadana. Tobat. Sinuwun. Teka kedah kados mangkaten lelampahanipun. Kenging menapa? Kenging menapa lairipun jejabang bayi mboten jamakipun manungsa lumrah? Wujudipun namung sepale-sepale mangkaten sinuwun. Oh, dewa. Kula nyuwun pangayoman. Teka kados mekaten lelampahanipun ingkang kedah kula sandhang. Lelakon iki mesti bakal jejereng wirang marang asmaning Prabu Briyudrata. Ing atase aku iki Nalendragong Binethara ning nyatane panjenengan ingsun duwe putra wae kok wujute mung separo-separo. Yayi, yen to nganti laire putraku iki kawanguran dening kawula akeh, kawanguran dening para sentana negara Magadha, ora wurunga mung bakal ngorek-orek pasuryane wong tuwa kang ora bakal bisa dibusek selawasing urip. Yayi, tak tobat. Lajeng kersanipun kados pundi sinuwun? Mumpung durung ana sing ngerti kahanane Atmajaku, mundhak bebanger asmane Prabu Briyudrata. Rene anakmu tak buwange ana sajroning alas. Menapa Paduka badhe kami tegan dhateng putra Paduka piyambak? Ikhlasno ya Yayi, ikhlasno. Atmajaku kang wujud ora wantah janma manungsa iki mung bakale ndedoyong kanarendranipun Kakang. Tak tobat. Nanging menika putra Paduka do sinuwun ora sah dadak kakian gunem ingkang tanpa guna. Mara gage wenehno aku tak buwange ana alas. Ora sudi Briyudrata duweni anak kang kaya mengkono. Tak buwange ana tengahing alas supaya tetep arum sing dadi asmane Ratu Magadha Prabu Briyudrata. Yayi, oh dewa, iki gek nglakon apa? Prabanya Surya sumirat ing samudra miyang Wanadri. Jurang jero Narasilup. Oh anakku,
Senadyan kowe ora wujud manungsa lumrah, nanging sejatine atiku banget ora negakake kowe mapan ana ing tengahing alas. Nanging iki mujudake siji-sijine cara, siji-sijine srana supaya anakku kowe ora kawanguran dening para kawula sak negara Magoda. Yen pancene iki mengko kowe dikodratake uripa sak lumrahe manungsa, nanging aja nganti ngerti marang wong tuamu, mundhak ngorek-orek pasuryane wong tuwa. Om. Piyuh, aku Nyai Jara ingkang mbau reksa alas iki. Wiwit mau aku mambu wujude getih, tak kira getih menjangan kang mati ditubruk macan. Lah kok dadi iki ana wujuding bayi. Bayi iki dibuwang ana tengahing alas. Kamangka bayi iki tak sawang wujude mung separo-separo. Biyu menungso kok tegel-tega banget. Kowe buang marang bayimu, kowe buang marang anakmu. Ora sumbut karo kondangmu menungso. Jare manungsa kuwi titahing Gusti kang paling sampurna, diwenehi akal, diwenehi pikiran, diwenehi ati. Bayi ora salah, bayi ora luput kok buang saenggon-enggon. Iya ta iya. Bayi iki bakal tak reksa. Bayi iki bakal tak reksa. Gandeng wujudmu slewah. Wujudmu slewah utawa separo-separo. Kowe bakal tak paringi tetenger. Joko slewah ya jabang bayi. Joko slewah sing dadi tetengermu. Aku Nyai Jara sing bakal ngrumat kowe, Ngger. Kowe uga tak paringi tambahan jeneng, ya kuwi Jara Sando. Amarga ngempek eom saka jenengku, ya kuwi Nyai Jara. Senadyan wujudmu ora lumrah, nanging aku ngerti apa sing dadi kekarepanmu. Aku ngerti apa sing dadi karepmu. Wiwit mau lambemu klomat-klamet, merga kowe wiwit lair nganti saiki ora nyecep susune mbokmu. Yo, aku ki janjane arep nyusoni ning kok ya wis ora metu. Pentil kuwi malah mambu bakul. Walah Ngger mesakne. Wis dadi nasibmu ya nang. Aku kepengin supaya kowe bisa dadi menungsa lumrah. Kowe bakal tak dusi nganggo wujude banyu gege. Kowe bakal tak dusi nganggo wujude banyu gege supaya age-age enggal gedhe. Sinartan aku bakal nyenyuwun marang sesembahanku ya kuwi Bathara Kala, ya Sang Hyang Ludra, supaya wujudmu bisa kaya manungsa lumrah ya nang.
nuwuhaken ing bebayu kasiram ing jabang bayi ambrih sekti lan kalangkung sekti lahir uga batin kancare sang jara sando lalu diwasaning wanci Joko Slewah ya sang Jara Sanda den dusi kalian wujute banyu gege dadya dewasa gagah prakoso kalamun cinandra gumricik solahe hanggegirisi